warahmatullahi wabarakatuh. Kok dereng setuju nih kan siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi dzahirati wal batinati qadiman wa hadithan. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladzina saru fi nusrati dinihi sayran hatitan wa ala adba'ihim alladzina warithu ilmahum wal ulama'u warathatul anbiya akrim bihim waritan wa maurutan. Amma ba'd, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Para sesepuh, bini sepuh, takmir masjid, ugi jamaah pengawasan malam Selasa wonten ing Masjid Jenderal M. Sarbini rahimakumullah. Dalu menika monggo kawula dherekaken estu paringan saking Gusti Allah, nikmat saking Gusti Allah, anugerah saking Gusti Allah, estu kita syukuri. Sae anugerah sae ingkang waget kita presani, waget kita ukur dalaran arupi siti positif napa panggenan tanah arupi waget kita wilang jalaran arupi rekening mbok menawi kathah sakti ananging ugi putra waya sederek rencang tentu kemawon waget kita presani. Ananging ugi Gusti Allah paring dhateng kita menika anugerah ingkang boten waget kita presani, boten waget kita ukur, namung waget kita raosaken inggih menika kados anugerah iman Islam, keyakinan, termasuk yakin bilih gesang wonten ing alam dunya menika gesang ingkang namung sementara lan gesang abadi menika samangke wonten ing akhir. Nika keyakinan. Sholawat lan salam ditenetepno dhateng panutan kita inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi dhateng keluarga, dhateng sahabat, dhateng sedaya ingkang nderek ajaranipun Kanjeng Nabi ajaran agami Islam saking rumiyin penderek ingkang awal as-sabiqunal awwalun para sahabat ingkang nderek berjuang bersama Nabi labuh punapa kemawon sae menika labuh daharan. Nggih napa wonten ingkang labuh daharan napa? Nggih napa mboten? Nggih, kawit rumiyin menungso menika betah daharan. Boten sekedhik tiyang-tiyang ingkang labuh daharan. Labuh magayutan kalian tenaga. Kalian nggih pemahaman lagu termasuk harta benda
beda mandar boten segede ingkang labuh nyawa jalaran menegakkan agama Islam. Keras kemawon nih. Jamaah rahimakumullah dalu menika ingkang badhe kawula aturaken jalaran menika tanggal 17 Rejab menika masalah Isra Mi'raj. Nggih, Isra Mi'raj menika kapaca wonten ing surat Al-Isra ayat 1. Aneh menika panci ayat menika wonten ing awalipun juz gangsal kelas. Dan mongko Al-Qur'an menika pinten juz 3 doso gangsal kelas menika berarti wonten ing setengahipun ayat setunggal. Dan itu memang betul-betul merupakan puncak kemanusiaan. Puncak kemanusiaan Kanjeng Nabi yang menika nggih wonten ing mriku menika. Puncak spiritualitas Kanjeng Nabi. Nah, lan menika peristiwa yang memang hanya satu kali terjadi. Namun pindah di kalau Kanjeng Nabi rumiyin tidak ada duanya. Yang sanes di boten Kanjeng Nabi piyambak namung pindah menika. Tetapi itu terjadi karena beberapa peristiwa yang beruntun sebelumnya. Terus peristiwa Isra Mi'raj menika beberapa peristiwa sebelumnya ada sehingga kados mengantarkan Kanjeng Nabi pikantuk Isra Mi'raj. Isra Mi'raj menika kados hadiah saking Gusti Allah. Nggih. Sehingga menawi UAH Ustadz Adi Hidayat ngendikaaken Isra Mi'raj itu merupakan perjalanan akumulatif. Akumulatif niku napa keseluruhan wantawisipun di perjalanan fisik tapi juga perjalanan mental serta perjalanan spiritual Kanjeng Nabi. Engko pun ngendikaaken ngaten. Nggih, jamaah rahimakumullah. Paling tidak wonten 3 kegiatan Kanjeng Nabi saderengipun pikantuk Isra Mi'raj menika. Ingkang tiga-tiganipun menika merupakan ujian dhateng Kanjeng Nabi. 3 menika ujian sepindah. Kanjeng Nabi menika anggenipun dakwah dhateng umatipun piyambak kaum Quraisy menika kados-kados menghadapi masalah yang amat berat. Dan kemudian Kanjeng Nabi jajal aku tak nang Taif. Sampun nate preso Taif nggih? Oh, boten sampun nate mireng nggih? Sampun nate mireng. Taif itu sebelah selatan kota Mekah. Tidak jauh, paling 1 jam, pantawe 50 kilometer. Nggih, menawi perjalanan ngaten nggih caket 50 km dari Mekah, dan itu memang di sana tanahnya itu subur. Kanjeng Nabi dumugi ing Taif rencananipun badhe dakwah. Ananging ternyata masyarakat Taif kemudian mempersekusi, membuli, menjahati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika boten wonten ingkang lajeng nderek Kanjeng Nabi boten. Mandar hibaripun ngaten Kanjeng Nabi dakwah wonten ing mriku, konduripun menika lajeng Kanjeng Nabi menika nyuwun pangapunten. Dipun dalangi kanthi watu-watu kantos Kanjeng Nabi luka. Wonten ing tarikh dipun ngendikaaken, maka kemudian ada malaikat penjaga gunung. Wonten malaikat penjaga gunung ingkang piyambakipun menika prihatos estu menika Kanjeng Nabi kok matos ngaten menika pripun luka-luka. Sehingga Kanjeng Nabi tadi dipun dangu dening malaikat Rasulullah. Punapa
paduka ngersakaken kawula menika malaikat penjaga gunung. Tiang-tiang Taif menika kawula napa gunung menika dipun apa istilahipun? Nggih, dipun tumplekaken dhateng tiang-tiang Taif napa pripun Duh Rasulullah? Ananging menapa jawabanipun Rasulullah? Ora perlu. Wong-wong iku ming durung ngerti. Yen dheweke saiki durung ngerti, muga-muga sesuk kapan-kapan ngerti. Yen dheweke tetep durung ngerti, muga-muga anak turune padha ngerti lan melu Islam. Kanjeng Nabi ngaten. Kanjeng Nabi betul-betul tidak istilahipun menawi kok Kanjeng Nabi dipun balangi lajeng Kanjeng Nabi napa sakit hati kemudian balas dendam, sama sekali tidak. Lan estu nyatanya beberapa periode kemudian wah tiang Taif semuanya juga ikut Islam. Menika caket kalian Mekah sama nggih sak bibaripun sama nggih Fathu Makkah. Jamaah imam menika peristiwa yang pertama, peristiwa secara fisik. Bibar mekaten jamaah imam Kanjeng Nabi pikantuk musibah menika cobi. Kanjeng Nabi menika seorang suami yang ingkang sepindah menika kecalan pamanipun ingkang asma Abu Thalib. Menika seorang pemimpin Quraisy wafat. Secara politik dan secara sosial, Kanjeng Nabi menika betul-betul kehilangan manusia yang kemarin selalu dukung Kanjeng Nabi. Sinoso wonten ingkang ndikaaken menika boten derek Islam. Ananging dukunganipun dhateng Kanjeng Nabi jalaran menika pamanipun piyambak. Karena hubungan darah ngaten to. Boten karena ngaten Kanjeng Nabi estu nggih masbul estu. Kehilangan seorang tokoh yang kemarin gigih sekali, sehingga orang-orang kafir yang lain mudah sekali kalau akan mempersekusi Kanjeng Nabi, mau menjahati Kanjeng Nabi. Nah, tapi itu tidak lama kemudian Kanjeng Nabi kecalan ugi garwanipun ingkang asma sinten? Khadijah binti Khuwailid. Khadijah, orang yang ketika nikah datang Kanjeng Nabi, kalian Kanjeng Nabi menika seperempat kekayaan kota Mekah adalah milik Khadijah. Kita sugih napa sugih banget napa amat sangat sugih. Nggih. Boten kan seperempat kekayaan kota Makkah itu milik Khadijah nalika nikah kalian Kanjeng Nabi. Mboten kan? Nabi Mekah sapunika berapa ribu hotel. Terus setunggal hotel kemawon, kemudian kekayaannya berapa ribu beliau. Terus menawi rumiyin mboten kan menika sedo. Manusia yang paling dekat dengan Kanjeng Nabi ya asmanipun nggih garwa. Garwa menika tiyang Jawi mastani napa? Sigaraning nyomo. Punapa kemawon ingkang dipun penggalih kepedal dhateng garwa to nggih? Madhaitan punapa kemawon sedo. Sehingga masa itu disebut dalam tarikh sebagai tahun berduka, amul huzn, tahun duka cita. Kanjeng Nabi kecalan dua orang paling dekat yang kemudian secara ekonomi jalanan garwanipun sedo, secara psikologis secara kejiwaan, ugi secara sosial dan secara politik seolah-olah Kanjeng Nabi aja lumpuh. Tiang Jawi kok menawi mastani menawi kawontenan ingkang ngaten menika lajeng dados
ibaratipun menawi wong nopo wit-witan niku napa istilahipun semplang niku semplang. Ya juga betul Kanjeng Nabi dan itu amat manusiawi. Nggih, menika peristiwa berikutnya. Sabibar Kanjeng Nabi datang Taif ngaten, lajeng Kanjeng Nabi kecalan dua orang yang paling dekat ngaten menika. Ananging Gusti Allah preso sedaya punapa ingkang dipun alami Kanjeng Nabi, lajeng Kanjeng Nabi pikantuk saking Gusti Allah setunggal surat, satu surat ingkang asring dipun waos dening ibu-ibu ingkang menawi ngandhut menika kepengin putranipun bagus menika biasanipun maos ya surat Yusuf. Nggih, surat Yusuf menika dipundhakaken dening Gusti Allah untuk memberikan kabar gembira dan meniadakan kedukaan yang lara. Dugaan yang lara. Ya, duga lara itu dihilangkan kanthi menika setunggal surat sekali diturunkan 111 ayat. Sampun nanti mau surat Yusuf nggih. Nika isinipun nggih perjalanan hidup Kanjeng Nabi Yusuf saking alit dumugi dewasa. Perjalanannya amat sangat lengkap sehingga wonten ing Al-Qur'an disebut sebagai itulah kisah paling indah, ahsanal qasas. Ahsanal qasas. Kisah yang paling indah. Nah, surat Yusuf itu diterima Kanjeng Nabi wonten ing kawontenan ingkang ngaten. Kanjeng Nabi nampi dan kemudian Kanjeng Nabi otomatis kemudian mencoba untuk memahami apa maksud dibalik itu semuanya. Nah, jamaah rahimakumullah, Kanjeng Nabi nampi ngaten menika. Kalau sebelumnya Kanjeng Nabi menika ngraosaken, waduh aku dadi manungsa sing paling napa menderita sedunia, ngoten nggih. Menderita sedunia. Nalika pikantuk surat Yusuf, Kanjeng Nabi lajeng memahami, ya Allah, jebule ana wong sing luwih napa? Langkung susah estunipun, langkung ageng masalahipun, langkung teras kemawon nggadahi masalah, tetapi ternyata apabila dijalani secara lurus, tegak lurus pada Allah, estu kanthi yakin, moralnya tetap menjalankan dengan sungguh-sungguh, ternyata bisa diatasi semuanya. Injil menika Kanjeng Nabi Yusuf. Nggih napa Kanjeng Nabi Yusuf menika saking alit nggadahi masalah napa? Nggih, penuh dengan masalah. Kanjeng Nabi Yusuf dipun ngendikaaken wonten ing surat Yusuf, awalipun Kanjeng Nabi Yusuf menika nyumpeno, ngimpi. Bapakipun Kanjeng Nabi Yusuf ingkang asma Kanjeng Nabi sinten? Yakub. Ojo kok ceritake marang kakang-kakangmu. Jalaran yen ngerti ceritane kaya ngono kuwi. Mimpi itu kok semacam itu, mereka akan amat jahat kepada kamu. Pangapunten pedal semanten, zaman semanten menika memang ilmu tentang mimpi menika sudah dikembangkan pada waktu itu. Dan itu mereka paham, itu termasuk sama ke Kanjeng Nabi Yusuf memang ahli menafsirkan mimpi. Bukan main. Nah, jamaah rahimakumullah, estu bibar berkata Kanjeng Nabi Yusuf mboten nyeritakaken anane kejahatan kakaknya
karena rasa iri, karena Kanjeng Nabi Yakub katosipun namung tresno dateng atau melebihi tresnanipun dateng Yusuf ini Mbak mas-masipun. Jadi memang yang namanya iri ini kok ya jahat sekali, sumber kejahatan. Lan wonten ing mriku apa saja yang dilakukan dening Kanjeng Nabi Yusuf alit, apa aja pasti disalahkan dan dijahati oleh kakak-kakaknya. Punapa kemawon? Kinten-kinten menawi ngaten ibu-ibu bapak-bapak ingkang menawi ngaten kabeh apa-apa sing tak lakoni kok disalahke karo wong-wong kepenak napa mboten? Kan Nabi Yusuf alit sampun ngaten, tetapi tidak bisa mengelak. Dan itu dilakukan bukan oleh orang lain, anaknya dening mas-masipun. Bagaimana? Sampai dengan puncak jahatnya akhiripun jadi kok Kanjeng Nabi Yusuf lajeng dening mas-masipun dipun apa mungkin lebetaken sumur menika pun itu karena kakak-kakaknya sesungguhnya mau membunuhnya. Jadi menawi iri itu kan semacam itu. Kalau yang diirikan itu terbunuh maka otomatis perhatiannya pada kita semua. Anaknya wonten ingkang boten mentolo piye-piye kuwi tetep adunya awak dhewe ora ngono kuwi. Akhiripun aku dipun lebetaken wonten ing sumur. Ananging Kanjeng Nabi Yusuf nglampahi ngaten menika tetap dalam keadaan TTS, tenang, tegas dan sabar. Tenang itu tetap tenang, tegas juga. Apa yang bisa saya hindari, saya hindari. Tapi kalau tidak bisa dihindari, ya mau apa lagi? Tapi tetap sabar dijalani itu, karena yakin. Termasuk nalika Kanjeng Nabi Yusuf alit menika wonten ing sumur. Kanjeng Nabi Yusuf wonten ing mriku lajeng ngantos pikantuk wahyu saking Gusti Allah. Sok bakal sira ngandhakake apa kang dilakoni dening kakang-kakangmu. Gambiripun ngaten. Nika. Atosipun Kanjeng Nabi Yusuf estu preso yakin bilih Gusti Allah pasti mengizinkan apa yang terjadi. Apa yang terjadi? Napa sedaya ingkang kelampahan nika dengan izin Allah napa mboten nggih? Nggih. Sinaosa mbok kita rasakan betul sekecok. Tapi itu kalau memang betul-betul terjadi pasti dengan izin Allah, maka kita harus menerima. Meskipun Amrat itu Kanjeng Nabi Yusuf alit, anaknya pripun gitu, tetapi tetap diterima. Tapi kemudian dijalani dengan sabar, nggak tahu dan nggak tahu yang nanti kemudian siapa yang akan menolong, dibuatan mangertos sampai seberapa lama juga nggak tahu, tapi tetap dijalani. Allah Maha tahu, Allah Maha melihat, Allah Maha menguasai. Maka Kanjeng Nabi Yusuf apa yang maksimal bisa saya lakukan. Wonten ing mriku dipun ngendikaken Kanjeng Nabi Yusuf menika maka mau tidak mau kemudian mencoba untuk irit energi karena tidak tahu kapan akan mendapatkan pertolongan. Irit energi. Aku ora perlu anu yes diusake cengel-cengel minggah bagi ngaten ya kangelan. Tasih alit menika Kanjeng Nabi Yusuf. Dan di jalannya hanya kita mengertosi perjalanan. Sampai dengan kemudian ditemu oleh kafilah saudagar, pedagang, dipun pedagang mereka panci pados arto nggih. Nah, pikantuk tiyang nggih. Caranipun pripun dadosaken arto nggih.
Nabi Yusuf mengikuti proses tanpa protes. Kenapa? Mengikuti proses tanpa protes karena itu dengan yakin Allah Maha Tahu. Dia usahakan maksimal, tapi kalau itu memang terjadi mau bagaimana kan? Ikuti proses tanpa protes. Akhirnya kemudian dibeli dening seorang wazir, seorang menteri. Nah, dan di situ kemudian dibeli bersama istrinya. Semoga ini memberi manfaat dan betul. Dan ternyata jamaah rahimahullah, Nabi Yusuf tasih alit, kemudian remaja akhirnya menjadi dewasa. Dewasa. Oke, tapi ini Kanjeng Nabi Yusuf niku terkenal napa niku? Bagus ganteng. Kita nek mboten ganteng, mboten dados semacara napa nggih? Tetep wonten ki mawon to nggih. Tapi mbok menawi luwih bagus ya luwih akeh masalahe. Jalaran godhanipun lakon ageng mbok menawi jenengan to nggih. Nggih. Dan itu yang terjadi. Estu akhiripun tuan putrinya, garwanipun wazir itu kemudian kok ternyata batur tukonku wah ngaten to nggih. Jebule ganteng banget Pak niko. Dan itu yang menjadi masalah berikutnya. Kita mangertosi jamaah mangko samangke menawi ibu-ibu bapak-bapak kepengin rinci dipun bikak mawon surat Yusuf. Menarik sekali. Dan di situ bagaimana seorang Zulaiha yang demikian ya karena nafsu yang sampai dengan memaksa Yusuf dengan apapun caranya, ini kok betul kadang. Dan anake Kanjeng Nabi Yusuf wonten ing ayat pinten nika dipun ngendikaken, saya tetap tidak. Ananging sampai dengan suatu ketika dijebak Kanjeng Nabi Yusuf dan kemudian hampir itu terjadi, tapi karena Kanjeng Nabi Yusuf itu seorang yang ikhlas estu Gusti Allah ingkang paring tondo. Dan di situ diberikan tanda ini pun Kanjeng Nabi Yusuf kaget, kok jadi nih komen ini kiambak itu lajeng hampir itu terjadi. Melajar datang pintu depan, ternyata Zulaiha nggih pinter. Kok melayu? Aku ya kudu melayu. Nggih. Dan itu yang nanti akan kemudian menjadi bukti di mana letak sobek. Yang sobek itu baju siapa? Nanti toh, nonton yang berikut itu dikatakan kalau yang sobek itu bajunya Zulaiha, wah ini yang nakal Yusuf katanya itu kata. Tetapi yang sobek itu ternyata milik Yusuf, berarti yang nakal Zulaiha. Lebih-lebih itu di belakang, bagian belakang. Dan itu terjadi, dan itu dibuktikan. Kami pun menawi sak menika kan ada tim pencari fakta. Tim pencari fakta diadakan untuk betul-betul semacam itu yakin. Akhiripun wazir paham, bojoku sampean sing nakal. Akhiripun orang ananging nggih wonten ing ngajengan garwanipun yo aku njaluk ngapura karo nggih sampeyan ngaten. Tetapi itu dilakukan kembali setelah kemudian Zulaiha mengumpulkan para istri pejabat itu namanya sak menika asmanipun napa? Sosialitanya dengan istilahnya pesta kuliner, tapi semua bahan ada. Punapa kemawon wonten dipundhikaken sampai dengan alat-alat semuanya lengkap, kompor lengkap semuanya. Ini acaranya apa Zulaiha? Semuanya ada. Mau apa?
buah-buahan, mau daging, mau tepung, terigu, beras, apa saja semuanya ada, silakan semuanya. Dan setengah asik Kanjeng Nabi Yusuf dikeluarkan, senang baik, gitu kan? Dan itu yang menjadikan kemudian istri-istri pejabat tadi kaget ketika melihat Yusuf. Ya Allah, itu disebutkan ini bukan manusia, tapi ini malaikat, bukan malaikat, karena tanpa cacat, sehingga mereka ketika ngirisi brambang yang diiris ternyata iya jarinya. Yuk, bermacam-macam semacam itu, sampai dengan mata mereka itu melihat kemana saja Yusuf berjalan, sampai dengan kemudian di tikungan tidak ada, mereka baru sadar, oh ternyata ya semuanya terjadi semacam itu. Apa kata Yusuf? Apa kata Zulaiha? Semuanya protes. Wahai Zulaiha, ini keterlaluan, dia harus dimasukkan penjara. Beres. Zulaiha mengatakan beres, nanti saya yang memasukkan penjara, tidak apa-apa. Dan sudah disiapkan oleh Zulaiha yang namanya, ya sekarang namanya apa? Tensoplas apa? Sudah disiapkan semuanya, karena itu memang skenario-nya Zulaiha. Karena kemudian dia menemui Yusuf. Yusuf, kamu harus mau melakukan yang saya mau, harus mau. Kalau tidak, kamu saya masukkan penjara. Itu digunakan oleh Zulaiha diteruskannya. Akhirnya pun Kanjeng Nabi Yusuf milih penjara, bukannya, tapi itu perjalanan yang seolah-olah menyimpang, tapi itu lurus terus. Akhirnya di penjara, oh ya Kanjeng Nabi Yusuf tetap lurus, ya dakwah di penjara dan lain-lain semacam itu. Dan suatu ketika karena kemampuannya hanya dikeluarkan. Nah, tapi kalau ini diteruskan nggak selesai mungkin. Intinya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam meresani perjalanan Kanjeng Nabi Yusuf. Akhirnya pun Kanjeng Nabi bisa melihat kalau begitu Kanjeng Nabi kita menikah punya masalah berat itu ketika Kanjeng Nabi sudah usia 50-an tahun. Sementara Kanjeng Nabi Yusuf punya masalah sejak kecil, remaja, dewasa, terus saja nggak pernah berhenti sampai akhir, meskipun akhirnya kemudian menjadi happy ending, akhir yang baik. Semua yang jahat akhirnya menjadi penyayang. Yang tadinya sakit kados bapakipun Kanjeng Nabi Yusuf, Kanjeng Nabi Yakub, sampai dengan kemudian karena setiap ingat Kanjeng Nabi Yusuf pun karena dibawa oleh kakak-kakaknya dan tidak pulang, akhirnya kan nangis teras ngantos luwe telas. Semua sumber roh menika kering, sumber air mata kering, akhirnya kemudian buta. Tetapi pada akhir cerita bisa melihat kembali karena kecintaannya kepada Yusuf, dan Yusuf ternyata masih hidup. Hanya karena tahu betul, hanya karena bau keringat Yusuf. Ayat ini juga dari jauh Kanjeng Nabi Yusuf sampun preso. Iki tulung bekno bapakku. Nika agemanipun Kanjeng Nabi Yusuf ingkang rumiyin nalika dipun lebetaken wonten ing sumur, agemanipun Kanjeng Nabi Yusuf dipun lukan nggih. Dipun lukan dan kemudian diberi darah serigala. Dipun aturaken dhateng bapakipun, ora iki ora ana sing jenengane kok. Aku ngerti banget sing jenenge Manggune. Nah, niku. Akhiripun nalika Kanjeng Nabi Yusuf disampun dados niku menteri urusan pangan, tapi kok wonten urusan pangan nggih.
makan apa? Gizi gratis ya. Gizi gratis ya. Itu ya. Menjadi itu hanya kemudian memberikan pakaiannya, tolong berikan ke bapak saya. Itu saking tebih. Ini kok bapak ibu di Yusuf. Mas itu Pak, kok nganu sadar Pak, boten Yusuf ten mriki. Aku ngerti di Yusuf karena bau keringat. Itu dan kemudian langsung dibaui, diciumi menika napa ambetipun menika. Wah, ingatannya hanya kemudian sampai dengan sumber-sumber mata air mata mata air mata itu hanya kemudian bisa normal kembali, akhirnya kemudian pelan akhirnya sampai dengan normal kembali matanya, kemudian melihat ini kok Kanjeng Nabi akhirnya pun bismillah, siap. Sampai dengan semacam itu Kanjeng Nabi apapun yang terjadi siap untuk menjalankan perintah Allah. Akhirnya pun diberkatan Kanjeng Nabi diberi hadiah di menika Isra Mi'raj menika. Ibu-ibu, bapak-bapak yakin betul? Yakin itu? Yakin, alhamdulillah. Kedah yakin. Itu memang terjadi jadinya sekali itu. Nah, memang kalau menawi pendekatan ilmu pengetahuan cukup sulit. Ananging nyun pangapunten. Menawi ibu-ibu, bapak-bapak preso laler yojo mboten. Lawat yojo menawi kok laler menika dumugi Jakarta paket napa mboten? Mboten, nggih. Oh, laler mosok nang Jakarta. Ananging menawi laler menika nderek lajeng mlebet wonten ing pesawat. Laler yojo mlebet wonten ing pesawat. Pesawatnya kemudian ke Jakarta. Dumugi Jakarta laler menika mboten medal. Nalika pesawat kembali ke Jogja nderek malih dumugi Ngayojo. Nembe dumugi Ngayojo lajeng nderek medal kepanggih kalian rencangipun laler. Aku terus wae saka Jakarta. Rencang-rencangipun pitados napa mboten? Atosipun Kanjeng Nabi panci boten tindak piyambak anggenipun Isra Mi'raj. Ananging Kanjeng Nabi asra diperjalankan menapa? Dilakokake. Menawi dipun lakokaken menika ingkang melakukan siapa? Allah. Dan itu kita mangertosi Israilipun memakai kendaraan ingkang asmanipun napa? Buruk. Yang makan aku dan terbiasa kalau sampun nate numpak buruk. 1989 itu saking Surabaya dumugi Banjarmasin. Pengalaman pertama naik pesawat Buruk Airlines. Wekdal semanten kasih wonten. Sami kan pun mboten wonten. Wingi-wingi lagi wonten napa? Pinten-pinten niku nggih. Banyak yang maskapai yang kemudian sampun meh asal apa asal. Bisa sampun meh. Ngaten. Tidak dilogikakan tapi intinipun injil menika perintah Isra Mi'raj itu dari Allah adalah berupa sholat. Oh, jadi sholat itu amat sangat penting. Nah, lan dados kewajiban kita sedaya. Ibu-ibu, bapak-bapak asring boten ngraosaken ya kuwi kewajiban iki kok tak rasane kok rada jadi beban ya. Nggih napa mboten? Nggih. Bagaimana caranya agar rasa menjadi beban itu berubah menjadi rasa kebutuhan? Ingkang merwakaken salat menika estunipun Gusti Allah napa kita? Kita. Estunipun ingkang merwakaken kita. Gusti Allah
hadis qudsi dipun ngendikaken kalau semua manusia jin semuanya tanpa kecuali itu taat baik sekali, tidak menambah kemuliaan Allah. Kalau semua manusia tanpa kecuali jin-jin juga semuanya maksiat kepada Allah, Allah tidak berkurang kemuliaan, Allah tetap mulia. Maka yang namanya sholat sesungguhnya kebutuhan kita. Maka kita ubah ini kok lagi dados beban, piye carane dados kebutuhan kita. Carane pun pripun? Memahami itu betul-betul diberikan kepada Kanjeng Nabi lewat Isra Mi'raj. Itu satu-satunya perintah yang langsung dari Allah. Menawi perintah napa? Siap, perintah zakat, perintah haji. Niku wonten ing Al-Qur'an sedaya. Ananging perintah salat langsung saking Allah. Berarti luar biasa. Dan betul-betul ketika ibu-ibu, bapak-bapak kersa estu salat kanthi leres, insyaallah niku sepeda samati. Bukankah kalau malam-malam bapak-bapak, ibu-ibu sami salat tahajud, enjangipun nglampahi gesang menika raosipun pripun? Nah, dalunipun salat tahajud enjangipun enting, kepengen. Apa wis dipasrahke Gusti Allah? Nih Gusti Allah mau nampi kemawon napa kemawon langseke. Saya ngeten niku manfaatipun ageng sanget. Saya percaya ibu-ibu, bapak-bapak bisa mengubah rasa beban menjadi kebutuhan kita, dan itu termasuk spiritualitas kita. Kados mekaten jamaah rahimahullah, boten leres menawi kawula terasaken momeh sisa. Sedaya panjenengan pangapunten mugi-mugi yang sekedhik menika wonten namung pangatipun lan pitatur ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Kalau dari tetunggu ibu-ibu, bapak-bapak tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan kegiatan lahir dan kegiatan gantos, paket ngisi kesempatan gesang wonten ing alam dunya menika kanthi leres pun pangati lan pitatur ridhanipun Gusti Allah. Lan nalika sak wanci-wanci Gusti Allah nimbali kita sedaya pinaringan husnul khotimah. Kata billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.